Dalem nggih, Pak. Sugeng siang. Niku Pak Lurah Trubus, Mbah Sukati, Mbah Tarjo, Mbah sinten malih? Mbah Suyut. Mbah Suyut sih. Mbah Suros. Kok ngersake menapa? Iki Nggih. pas sepi-sepi ngene penak dolanan manuk ngono. Oh, penake dolanan manuk. Ning Perkutut petitane Pak Lurah. Pak Lurah. Nggih. Tapi kula wingi ngetokke manuk. Piye? Nutut kalih Mas Ahmad niku sok ucul-ucul niku lho, Pak. Alah. Manuke Mas Ahmad niku lunyune ra umum. Ora apa-apa karang isih enom kok yo. Ngerocek-ngerocek tenan. Ngantek tak nganu lho, Mas, tak anu candrak ngono brodol wulune ngono. Ya karang manuk isih enom ngono kuwi. Hawane iki arek grinjal-grinjal arep lunga Tapi wae. kae wis tak kei solusi. Apa? Kayak lem Men tikus kok. pas upamane ngetokke apa Perkutut. Putut ngono, men pas ngono kowe kudu duwe pacar sinden, Mas. Loh. Ngerti ora? Ya wis durung. Hah? Nek urung aku ya saged golekke. Golekke. Heeh. Nggih, kalih alon-alonan nggih, Pak. Ketenan nggih arang-arang metu nek kalih Mas Ahmad. Heeh. Nek ra ditokke yahane kok ditokke sore-sore ya wis ketunjang dangdut. Nggih. Gene Mas Ahmad larang, nggih. Putute Mas Ahmad iku larang. Dipakani bakmi godhog, bakmi goreng bareng. Oh iya toh? Lah iya. Putute modern ya, Mas. Heeh. Awan, awan, yulayu mas ketat jaluk, jaluk makan. Kan aku sing ngomong Mas Ahmad Lah toh. kudune Aku yang ngepaskan, itu aku yang ngepaskan ya Mas ya. Ya biasane ki aku karo bojoku kuwi sing ngepaske ya bojoku kok. Iya toh? Lah iso nek aku ngepaske Iya, dhewe ki angel. Aku sudah metu duluan, dia nggak metu-metu. Ora Musiknya kualik. maksudnya musiknya, jadi Iya. aku yang ngepaskan. Dia tahan kalau gua kagak, aku langsung keluar. Iya. Napa Pak? Enggak ditonton sik niki Pak, alon-alonan. Mangke nek pun bola-bali ngetokke, sesuai pun apal nggon-nggonane. Lah ngono ra semang golek-goleki. Omben. Yo ben isik ya Pak Tuju. Heeh. Nek nggonku wis Nggih, Pak. ober. Ngopi-ngopi ngoten. Heeh. Omben ana Kaya ngono to, Pak. Lah, iki jeneng kutut sing larang ki ya ngene iki lho Kepiye? jenenge. Lah iya, kurungane ya apik. Kalau metune ndisiki, kalau metune gari. Lah kuwi sing kutut sing apik ngono kuwi. Dadi nurut kebutuhan. Menurut kebutuhan. Lah iya. Ora apa-apa ya, Pak ya. Ora apa-apa. Nek kira-kira semudung tokke sik. Ning kira ngampet tokke gari. Rak. Yang penting nak metu. Lah iya.
Dawuh saka Pak Lurah diestokke. Angel lho ngetokke kutun nang keburuan. Iya. Kita Iya nek sowan komplit, Pak. Nih, Pak Mas Ahmad niku kan dawuhi kanca-kanca komplit. Iya iso ta, Mas? Iso. Mawi ngangge diskon barang niku. Dicicil. Dicicil ya, Mas? Nah, saged dicicil. Napa, Pak? Pakanane kroto. Lah nggih niku mesti munine kepenak nggih, Pak nggih. Heeh, manggunge tricik. Jare diambar banyu, aku marah mudeng. Piye? Melempem. Oh, no. Ora, nek aku pakanane wis kudu kroto. Lah apa? Tempe. Oh, tempe. Pakan bareng metu ketelu kok pas. Iki aku rada seneng aku. Apa meneh aku? Bareng arep rampung ngono ketoke wis apal iki mau liwate dalane kene kok. Wong nganti ae. Lah iya. Tak rewangi lampune disipet bareng nyatane ya ketemu dalane. Oh, lampune disipet bareng. Lah iso. Ora kejeglong. Blas. Blas. Mergo sapal saklar-saklare. Sapal lah iso. Acan ya apa-apa kudu kerep-kerep ditokke. Heeh. Men lanyah. Bagus sinten mah? Pak Lurah lagi. Nek kowe ngenek aku bagus kena pelecet nganu fitnah. Fitnah ya. Lah sen aku bagus ki fitnah. Tapi kan ya asline nek piyayi kakung. Ki asline bagus kabeh, Pak. Kejaba? Hah? Ya ora, asline nek ya bagus kabeh to. Lah iya. Ana jenise dhewe-dhewe. Padha karo piyayi putri. Tak ayu kabeh to. Lah mosok ana piyayi putri bagus. Wah, ya tenang, bagus berwibawa. Iya. Lajeng kene, Mas. Tak enten to, Mas? Ana, asik. Wangi ya lasepet nyuwun
Pak, kutute sampun metu, Mas. Tak takon wingi nang kulon kono kutute payu pira? Alhamdulillah. Ya Allah. Lho tambahi, Ya Pak. ampun, matur nuwun, Pak. Lah aku ra izin to ngene. Omong meneh aku. Petruk bendina. Aduh pekewa aku. Saben-saben kepanggih Pak Lurah wonten diparingi sangu. Malah ki ditambahi ring pamengku gati bapa ngadina sembah nuwun. Matur nuwun nuwun Bapak. Wah. Adine lek Tina kok baguse luar biasa. Nggih. Gagah Tenan Mas. gagah dadi kaya Werkudara tenan. Lah sih. Mendah suarane kaya ngopo. Mangke nggih kersa nyanyi Wes mboten. muga-muga nek ora nyanyi yo ngimbuhi terus. Ngimbuhi terus karepe sampean ngono Lah ya. iya. Aku ya diusulke. Oh siap. Aku rak Lho Pak. Napa Pak? Nek nyanyi Gregory. Lho gregeli Mangke kan kali penyanyi, Pak. Dikancani Oh nggih, wakilnya kamase mangke lho Pak Dewi. Oh, siap. Nggih menika sampun katur nggih Pak Kutut manggungipun semoga ayam merah jamak lu sing liyan wong mau mak jedul awake dhewe tekan kene Pak Trubus langsung dawuh nek Kutut manggung iso ora matal. Wis iso aku wis latihan rono rene. Ceploke campur karo aku. Luar biasa amat tambah kemajuane.